Halo dulur Lambangan Etan, izin melintas nggih. Nah, iki kaline Gudi lur. Iki gange pertama lur masuk lur iku tampungane air jos lur. Nggo desane ana tampungane ngono ta ora lur. Soale daerah kene waya kemarau kekeringan air lur, banyune angel lur. Aku mrene iki ceritane di requesti Mbak Juma lur. Dikon review desane iki lur. Jarene tahun 90-an iku desane dhisik terkenal pengrajin genteng lur. Saiki mbok isih mbok ora ya lur. Soale aku muter-muter kene kok ora ana pengrajin genteng ya lur, apa ning Lambangan lor sing lor dalan iku ya lur sing pengrajin gentenge. Iki ya ana pertigaan lur, kira-kira kiri iku ana tembusane ta ora ya lur. Aku angger lurus ae lur. Nah iki desane sementak kidul lur, iki aku balik lur terus metu gang mau, gang sing kidulan mau lur. Nah iki metu kene dalane halus lur. Iki ya pertama liwat kene aku lur, ora saurunge urung tau lur. Sebelum mlebu ngetan iki desane ya isih ombo lur. Nah iki ana musolae lur. Dalane halus kene lur, dalan anyar iki lho, aspal lur. Iki ana perapatan lur, aku belok kiri ae lur. Soale mang ndelok kidul mau ape belok kanan ya ora ana tembusane lur. Engko nak lurus iku ana tembusane ta ora ya lur. Lah iki aku belok kiri kene lur. Ketoke kan sing pas ngidul mang sing pertama kan ana dalane lur. Aku ya rene ae lur daripada buntu lur. Ning kene iki wit-wit gedang wae lur. Ana wape do tuku gedang pas duwe gawe lur. Mara rene lur iki wae lur. Lah iku ya ana gangne lur. Biasane daerah kene iku gedangnya terkenal murah-murah lur. Iki pokoke aku lurus terus lur. Sing desa kene do komen-komen ya lur, do cerita-cerita lur tentang desa Lambangan Etan iki lur. Lah iki tembusan mau lur sing tower banyu mau lur arah rono ala Karangasem. Lah iki sing dalane Tugu lur, mesti sisan tak sepilno sisan lur. Tugu peninggalan Belanda iku lur. Lah iki belok kanan lur. Belok kanan iki pokoke ya isih melu Lambangan Etan iki lur. Iki sing etan kali iki lur. Etane kali lur. Sing duwe kanca kene do diteki ya lur. Yen seru lur ning kolom komentar lur. Lah iki ana cah cilik nyebrang lur.